Welcome to my channel, Sedulur Ndeso. Salam guyup rukun. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Iya, boleh. Foto-foto anak sik mulai pagi-pagi. Assalamualaikum. Lah niki cek seperan to, Mbak? Ora kudu mulih to, Mbak? Ora mulih kok. Lah iya lah. Piye? Heeh. Lah kok seperan ra nek wong kaya ngene. Lah kok nyamar dhewe? Ya, nah ya sing sabar ya, Mbah ya, nyamar dhewe. Barang gene ora mulih bisa penting di pengestane dongane kok omah ya, Mbah. Nah, nggih. Lah niki Mbah lah jenengan sik masake sinten enten dulu, Mbah? Ah, ya masak dhewe lho, sak-rasane. Anak-anak sik mulih. Nggih. Lah nggih, lah kalih sinten enten dulu ya kalih? Ora enak. Piyambak mawon. Ya, ora enak. Nggih, Mbah. Mbah, pakai telepon. Itu anak telepon, Mbah. Ya. Ndang ngomong. Bodo anak-anak sik mulih le. Apa kuwi ning omah dhewe. Ora iso mulih. Putune sehat kabeh. Nggih. Iya, iya. Boten saged mantu. Iya, iya, ya penting bodo sekeluarga ya le. Nggih. Heeh. Ya Allah, foto-foto anak pemulih. Aku tak mulai sik kowe nyamar sing sabar. Anak putune sik nyambal, sik nyamar tarang, sik nang Sumbawa ora mulih kabeh. Nyamar sik sabar wae nyambi. Iya. Di putune. Kok nek enek ya tau rene ya, Nduk. Kok nek ana apa-apa aku celuken. Ya. Iya, iya. Wis ngono wae ya. Tak pamit sik. Nyamar sing sabar, bae digemateni sik ngati-ngati ya, Le. Oh, godhokne wedang ya. Heeh. Iyalah, wis nasihate kaya ngene. Apa-apa sepi iki, Mbah. Resok iki malah enek wae wis mumet pemerintahan karo BLT. Enek benturan karo warga malah Mbah Resok iki jare nang omah mung nungas nangis wae. Kang Nut iki tenan ora iki karo Kang Man iki malah telepon laporan mau. Jare Mbah Resok kok nang omah mung nungas nangis susah wae. Anake ra iso mulih. Tak telepon Mbah Resok sik jare nungas nangis iki. Halo, assalamualaikum Mbak Resok. Wah, alhamdulillah. Nggih, niki Pak Lurah. Kula mau kan entuk laporan king Man kalian Nut wae. Terus jenengan lebih susah, ngungas nangis mawon anake mboten mantuk sing ten Bali, Sumbawa, Jakarta. Napa leres niki? Oh, ngaten nggih. Niki ngaten, Mbah. Mboten purun mantuk putrane, nggih to? Nah, menika kula paringi pirsa, mbok pilih saking pemerintahan, saking desa, kabupaten, pusat, sedaya menika arahanipun nembe giat siaga mutus wontenipun virus corona. Lah menika caranipun nggih niku, dadi sing ten perantau-perantau supados mboten mantuk riyin. Lah engko nek mulih terus anake jenengan beto virus lak malah mangke kujur to, Mbak. Walah kula teh. Oh, duit. Ya lah. Nggih, sing dijagakne paling mung THR to, Mbak.
Nah, niki ngaten mawon, niki nggih kula saking pemerintahan Desa Ngerjo, istilahipun nggih peduli kali warganipun ingkang nggih mbok menawi susah. Muga-muga mengke saged bantu kaitanipun putrane sing boten mantuk nggih Pak nggih. Nah, mungkin nek masalah THR mungkin kan transfer mawon nggih. Nah, nek kangen telepon video callan. Nah, ngoten. Ngelon-ngelon nih badalan. Kangen tenan jebule Mbah Bos. Oh, nggih. Ngaten mawon nggih. Pokoke mungkin nek wonten napa-napa, Mbah Arsa nembe butuh napa, mboten enten sing disambati, jenengan telepon mawon utawi kengkenan sinten niku, maing ajengane jenengan. Nggih Pak nggih, pokoke mungkin nek nembe susah, nembe butuh napa, mungkin mboten enten sing wangi, jenengan mangkengkenan niku mbok di sinten niku, maniem napa niku tanggane jenengan. Dan laporan kula insyaallah menawi warga enten sing susah mosok to kula meneng mawon nggih mungkin saged kula sak mampu sak kuat kula bantu ngoten nggih Pak nggih. Nah nggih ampun nangis meneh nggih. Wah THR lha kurung entuk anak lanang. Waduh ya wis beres Mbak engko sesuk lah anak sing meluncur ngono Mbak arek. Wis aja susah ya Pak ya. Digawe seneng, anake ning adoh didongakne sehat, golek rezeki lancar, sehat kabeh ora kena virus. Mbak Arsa ya sehat. Nah, ngoten. Nggih. Alhamdulillah mungkin nek kangen ngeloni guling-guling sik karo video call. Matur suwun, kok bilih ngaten nggih Mbah nggih. Iki saged ndadosno napa nggih? Pangertosan, bilih anake mboten mulih iki mboten sayang, mboten seneng, menika malah luwih sayang dadi ini ngoten nggih. Mekaten Pak nggih, yang kula telepon menika wonten laporan Mas Man wau niku tindak lanjuti nggih. Mugi Mbak Man kalih Mas Nunut wau sehat-sehat, Mbak Arsa nggih sehat, awet anggene ngomong anak putune. Sugeng Riyadi Pak nggih. Minal aidin wal faidin. Wah, nek anggere gelem ora nek aku tak weki THR. Matur suwun. Assalamualaikum.